disusui pinggirnya ini bolon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nang sing kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndang moga-moga ndang lunas. Masih dalam edisi spesial Ramadan bola tadi. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi sampean sik menjalankannya. Terus kok biasa nih awak dhewe iki ape gawe menu-menu. Menu apa? Menu kanggo buka. Terus tapi kanggo sahur ya iso bola. Iki menune apa bola? Dina iki menune iki. Apa iki? Iki kates utawa pepaya muda bola ya. Kates enom utawa pepaya muda. Terus sampai diapakno? Iki ayo digawe bakwan utawa ote-ote utawa heci ya. Karo iki wortel. Terus bumbune apa ae tak dudono. Bumbu-bumbune bola ya pancet kaya bakwan ngene iku apa kaya heci biasane ngene iku utawa kaya ote-ote biasane iku ana bawang brambang kemiri. Terus apa neh? Lombok kunir daging kunir ya. Lombok iki awak dhewe nganggo lombok putih utawa ambek lombok iki. Rawit setan. Gak usah nganggo lombok abang gen piye? Gen kok digoreng gak ketok gosong ngono bola ya. Terus ana tepunge, tepung beras sampai tepung terigu. Micin, terus uyah. Terus iki bumbu kaldu ayam, terus bumbu kaldu jamur aja lali gen enak rasane. Langsung ayo dieksekusi. Pertama-tama bola kates sisik dieksekusi. Mergawe apa? Angel kates iki rondokan. Kates iki di ngenekno lho, dipotong-potong ini, terus dioceki, ocekine ngene. Oceki ngene bola. Terus dibuak iki isine, ya. Nah, iki kerek ini. Kerek. Nah, iki nek isih ana sing kecer ya diresiki pisan. Terus iki neh boro. Iya nduk. Diceki. Kayak ngene. Terus ini. Isine diresiki ngene. Iya nih bola. Ade yo gawe kates sakwil wae ya. Katese nganggo sakwil wae. Dadi nganggo telung iris. Iya diresiki ngene. Ya dadi waki bola. Apa nek kok ditambahi wortel iku ya. Wis, nggo telu iki ae. Iki bola bar diresiki ya, Nduk. Bar diresiki, langsung ae siapno wadah sik dikek banyu. Ya, wadah saya dikek banyu. Terus iki diketok ngene. Terus dirajang bola. Ngene. Ngene bola. Dirajang cilik-cilik ngene. Iya. Iya. Terus dipelong narene bolone banyu. Iya. Bola. Langsung dirajang cilik-cilik katese iki. Dan ana diplong nang banyu nang kene. Rajang cilik-cilik.
Bolo langsung ae belum. Karena iki bolo terus dirajang-rajang ombong ini. Rajang kecil. Tolong no. Ini. Terus wortelnya bolo. Wortelnya ya padha wae. Ini bolo wortelnya ya. Terus ya kayak mang dirajang dawa-dawa. Terus dirajang dawa-dawa ngene bolo. Cilik-cilik dipotong kayak korek api ngene bolo. Terus dipelung nor ini. Yes. Ini terus diremet-remet ini bola ya. Terus dibak banyune langsung ayo dibumboni. Lah iki begini bola tuh. Bentuke bar diombah mang. Terus bentuke dadi kok ngene wayu ya rupane. Terus iki disiseno sik. Terus ayo iki gawe bumbune. Brambang kemiri, ana mrica, terus ana kunir iki, terus ditambahi lombok bola. Lomboke rawit setan iki 3 wae lah kira-kira. Terus lomboke rawit sing biasa iki terserah menurut selera sampean. Nek seneng pedes ya akeh gak apa-apa. Nek ra seneng pedes ya wis sithik wae, nggo sontro ngono. Terus nek ape ngulek kok biasane diekeki uyah. Ya. Iki uyah. Ben piye? Ben nek ngulek gampang ora kekot-kekot. Langsung ae diulek. Loh. Wis bumbune wis lembut bola, langsung wae dijikuk. Lembut sithik gas. Diresiki iki. Bumbune sik kandel ning ulekane. Terus bumbune dipelungno ning kene, pelung. Sisihno. Terus iki bola dikoreti. Boeman. Terus iki
Terus dipelungno rene. Wis disisihno. Tepungnya terigu bolo dipelungno. Tepung terigu. Terus tepungnya beras. Terus kaldu ayame. Kaldu ayame iki separo wae. Terus kaldu jamure. Iki anggo separo wae bolo. Terus diudek-udek. Nek kurang banyu ditambahi banyu bolo. Terus tepung terigu iki kurang, tambah tepung terigu. Nah, seladrenane jadi bolo. Langsung ae wajane ayo diintepno, mergo genine wis mobiar. Genine mobiar langsung wae diintepno wajane bolo. Yen panas sik wajane. Karo tinggal iki. Muter-muter iki sik. Dan luweh kecampur. Terus lengane bolo dipelungno. Disorno secukupnya saja. Saknyae. Loh, minyak wis panas, langsung wae jeladrenane dipelungno. Gampang bolo kayak ngene. Pelung-pelungno. Jadi kanggo sampean nek pengen gawe lawuh ta apa nggo menu buka poso, nggo sahur, sampean bingung ning guritan to ngarepe omah ana kates langsung ae untir. Ndang digawe ngene iki. Gawe ote-ote ngene iki, tapi gawe bakwan iki iso. Langsung aja susui pinggirnya ini bolo. Terus diwalik. Walik bolo. Walik. Pedot-pedot ngene kan gak kantil. Marem iki bolo nek masak-masak nek genine nek mobiar-mobiaran iki gak. Nah, iki bolo dimpas wis mateng. Langsung dimpas. Nah, iki ngene bolo. Terus iki dilepok-lepok anak bladrenane. Rati sing ora kejero minyak terus disusuk ngene. Susuk di pinggire ngene.
Disusuk dicongkel bolo ya. Dicongkel pinggire ini terus dilebokno ning jero lengane sing panas. Nah, iki bolo diwalik. Nah, nek gen sampai mateng. Ini disukok nane. Nah, iki bolo wis mateng langsung ae dintas. Ditata ning piring. Tata kaya ngene. Terus dikek lalapan lombok ning dhuwure ngene lho. Dan tambah buah bias. Lah. Bakwan kate senom apa wayang muda wis dadi bolo karek nganggo buka poso. Lah bolo wis dadi to nggo wenah oleh gawe, atik bahane ya gampang, bumbune ya wis gampang kabeh. Pokoke matur nuwun ya sampeyan sing ngikuti video iki mulai awal sampai akhir. Tetep aja like, comment, share, subscribe gen apa. Gen video Mas channel iki luwih berkembang meneh. Pokoke tetap sehat, tetap semangat, tetap mantangi terus ning channel Mas channel. Mas channel Goblos.